Sinom Parijodo. Sinom Parijodo. Bila apik, apik. Njur dulanane, dulanane nganggo gudeg yojo. Mas-mas golek ana ning kutha Ngayogyakarta sapa ngrasakake kempi-kempi gudeg yojo ning yojo sisih lor ya ana bakul gudeg ngendi keranggan gudeg keranggan nek keranggan mireng pasar keranggan lor ngubungan sapa ngerasa ake kempi-kempi gudeg keranggan gudeg solo reng aku rata nang solo kok ora iso ora goblok Petro iso ora ora tolol jajal kowe gudeg solo tuku 50 menganggo tolo tambah selawe ndoke nang separo mas-mas golek ana nang kutha iya Solo sapa ngrasakake rasane seret matane mlulu waton seloyon rasane nembang kok ngono ora mengawong keseretan kok domongke Bang Bagong kon dolanan. Wis saiki genten kowe mbangok to. Pak Nembang. Yo slendro, slendro. Ning lungeng atung. Rumambat ing kambil gading malu. Podang mintok ing papa gedang sarwi nucuk ing ngletung nyai rondo medak medek aling sendang umbah gadung jroning gedong ana endang angun di sekar serikating yong api yong nyoputumu mongen piyong nembang apik-apik kok ngulet-ngulet aku kangen delok ning nembang Petruk iki sengit-sengit rada seneng. Suara apik ngono kuwi nek aku ra maido jalaran bentuke irungmu. Irung iki anggar bentuke kaya astengah. Nek nyuwara mesti apik. Astengah iki nggon piringan pit kae buka ngerak kok ngene iki. Ya menreng sak anane. Ana perlu dipasangi bel, ha iki bele. Lho nek perlu dipasang ha iki sekrupe iki lho. Yo do nang bingkil yo. Wong telu kok dadi onderdil kabeh. Gending sing gagah
nyuwun senjata pitulung kalian kadang kula ing asta bulang. Nyuwun bawa grompol asli Gending Ayuja. Candak ibu Waranggono nganggo dibawani muni piye mlek mlek duduhe tapi duh lae-lae lae wis gek kon ngemlek mlek lu seru yo mlek mlek tu aku mau truk. Ha iya. Jenenge apa? Lu kok tak kandake to. Gareng lali. Ora ngerti. Oh, goblok. Iki sing jenenge grontol. Grontol ora kudu Kang Jago. Grompol. Ah, ya aku mau. Apa mau truk? Ya aku mau kepiye kowe iki? Wis krungu kok dadak. Kadang ngelalene. Grompol. Ha, aku mau. Pol-pol. Gendingannya apik. Apik. Iki jogetane kepiye? Jogetane zaman wingi, zaman kuno, kuwi mbiyen sing cok nggo gawe tayub. Sayub.
Tayub. Tayub ki ibing-ibingan zaman biyen cok ana sing piyayi kaulan iso nek kowe mari tak ibing ke ledek ngono gendinge grompol kuwi. Mulane nganggo gendingane kendangan mentaraman asli. No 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 tung tung tang tang tung den tak kentang tang tang tak den tang blang no tak tung tak blang no ne no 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 tang tung tak blang tak den tang den tak den tang tang den tak kedutang no blang kentang den tang trung trung kentang situng pas nggon sun. Jan ape kuwi. Wis saiki aku ledeke truk sunen. Wong pilek kok ngono. Lho, engko tak ulapane. Wis. Ledeke Marndono mung kang ngerti bondrung nang tlungtung, entak sutung ngono yo noleh adu wirung. Ya. Mengko. Lole lo no no no. Jalde ene yong Amu kakewel Nolai Sutung Angin lagi Siring tantak Den tantak Den tantak joget ki kurang tini-tini ana wong ledek kok le joget encut den cudang nang sikile pincang ya aku sing dadi belek ya belek-belek ora ya ayo wes ya sak sunan ta wis no monggo no Mengko. Sila kepengin mengko. Lewo-lewo. Gemang aku, Gong. Weh, iki mau arek ngigel, ngigel-ngigel nggon pasule digeli. Malah kena sarung ya. Sarung ora tau dikumbah e. Wong Bagong kok tok jak dolanan truk wong elek kok ngono. Wah, aku kena karo gendingan ki pancen rada seneng aku. Gending lawas-lawas. Mbok nganu truk ular-ular kambang. Nek ular kambang apike ninting pelok. Ya. Pelok ya kena. Suara pertama nyuwun Bu Pairah mengko mandek diganti nyonyahku mandek meneh terus urute ngono tekan pol kari dewi papat ya monggo tembayatan gotong royong
rebut persneleng telu pakake. Upama aku karo kowe Bagong ya iso. Piye? Upama aku sing kenang apa sajake kok lewok. Yo kowe nyaut. Sayur rukun rukan tani kedua lolo. Ela gendu Yu Bagong Bayu Marto Arkaning Ngerasuk Busono Brambang Saksen limo Berjuang kanggo negoro Yu aku Brambang Saksen pitu Berjuang kudu bersatu Owe Ri Prengoriono wulan li Loh, Yu Bagong Ulo tali pices Bucah-bucah kudu wasis Juraku Jiwa sak gelase Kowe Aku melu Bagong Sak lawasi Wah, apa ini? Apa tenan iki? Pedus ki, apa ini? Apa kok ngunek-ngunek ki? Kowe isa gong, beres Bagong Yo, angkat lagi. Kenang apa saja eko lewo lewo sayo rukun rukan dan ikat dua lo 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 elakan. Ulane sapa? Iki nggon apa iki, Tru? Nggon bayem. Waduh, anane mbayung. Omeng numpang kok anan. Ayo, mangkat. Bayem Ardo. Rasa tuturi, cengkoke manis aku. Ya, wis rasa tak tuturi. Wis manis aku. Iki pemimpin sinden. Bayem Ardo. Artaning rasuk bu sono waduh ngantek kaya kelindon brambange endi lho brambang oh iya iya brambang sasen limo berjuang kan guna Rambang sasen itu berjuang untuk bersatu. Prengori kono lane. Ciu, ciu jengkol melati. Ulo tali pites mau wer. Weh, wah jan menggon ulo kaya kelalen. Ulo tali pites. Bucah-bucah kutuas. Sis. Lura, ana gregele to. Sak gelase aku melu sak sen limo apane sak sen limo Bagong ini nembang sak enake dhewe ayo Bagong kon gening ya Gang ya ya ayo oh kepiye gending wah lali
nganggo nembang, nganggo yo kena. Ning Slendro. Nyuwun pangkur menggleng. Jenggleng kok menggleng. Awas. Kendang demung saron sing sekirane butahe sing kuat-kuat do kok nyekel tabuh kaya nek dong mandi kae. Grok-grok marasku iki kok. Iki sing jenenge jenggleng iku. Apa tibane tiba njingik ya njingik. Tiba mengkurep ya mengkurep, miring ya miring. Luwes sang kok. Ayo. Sak tibane pokoke bener ya. Sang saya reda hati. Jan wis lemahku sing rusak. Gua anjlok-anjlok bagok. Jotok bacotake sing jenenge tembang anjlok-anjlok kaya ngono kuwi ora kepenak dirasake kejuwung kuwi malah pangkur maca pat apik. Ah ya kuwi upama gamelane gamelan wesi apa ora bengkok kabeh kuwi. Nanging untung gamelane ampuh. Ampuh diserokake ora apa-apa, Truk. Mumpung isih nang omah.
Ayo gendeng sing apik. Sing rondo wangun setitik syukur nek iso nang alam sing modern. Aku gendeng kalah karo kowe isin lah. Yo. Ning nong. Nrong nong ning nrong nong ning. Sengit kau nak joget tak rusui. Kau ingin joget aku menang baik Petro joget aku raru-aru. Kini agar ngejah kau nong rusui. Waduh, ngejah kau anggutul cain. Aku seneng kan. Tule cain. Mana aku mau? Biar kau magong. Gula Jawa rasane lagi. Kulang kaling enak rasane. Wong wis tuwa nganggo katok jengki. Ora eling anak putune. Tejae nadare tejae ti kuntel jari banyak doki batur kali. Tejae. Yah, ya. Ming domani sak tul terus. Ning ana sing muni ngene iki to, Gong. Abang-abang. Abang-abang ngegendera Walondo ngetan titik kuburan mayit klambi abang gotondo moto wadah buper ngegole duit ora kuwirangan aku jek ora menitul aku ora menitul aku iki ngopo ya ngopo lupa meng mulu ora menitul seru ora nek muni ra isin aku niye nembang dewe Bang-abang kendera mata ngetan titik kuburan duit lambi abang go tondo londo berdak bubur go golek mayit tercai nak cari catur cari uri tuyu ora bener kok ngono ora seneng aku gendingan kowe saki nek pancen nggayuh gending sing gagah ora ketan ming sedilo gending sing kena dicontoh marang para kanca-kanca. Dula seneng aku gendingan. Kowe saki nek pancen nggayuh gending sing gagah. Ora ketan ming sedilo. Gending sing kena dicontoh marang para kanca-kanca. Dolanan ya sing kena dicontoh nang kanca-kanca. Pelok pop slendro. Ya pelok bem ya kena. Pelok bem. Ya suwe ra jejamu. Suwe ora ora jamu jamu gedang telang suwe suwe ora gedangmu jamu pisan kawe kawe gelap.
gendong bareng pencak nyemelangi. Aku nyemelangi krikile do nyemplung mripat kabeh. Nang sikile kok entong nggo jempalik-jempalik. Ya karang iki pemimpin karate. Iki jenenge jurus harimau. Iki bango. Waduh. Sempok tendangan dodok jaluk. Iki jenenge jurus ngemis. Neng apa iki mau? Kepiye nek suwe ra jejamu mau? Ming karek miturut godhong apa? Upama aku njaluk godhong jambu. Suwe ra jejamu, jamu godhong jambu, ayo kanca do bersatu bebarengan gone maju. Suwe ra jejamu, jamu pisan godhong telo, ayo kanca sing waspada ngetutake Pancasila. Apik iki. Suwe ra jejamu, jamu pisan godhong kacang, ayo kanca do bersatu ngalamono le berjuang. Suwe ra jejamu, jamu pisan godhong so, ayo kanca sing waspada bareng nendang si pengaco. Apik iki. Bagong rondo prigel. Suwe ra jejamu, jamu pisan godhong sambirata, dinei anggur terus dublak karo melek. Diwuru-wuri botong. Suwe ra ketemu, ketemu pisan banteng gareng terus cekok. Iya iya iya. Oh, celeng iki. Apa yo aku diontel. Wong tuwa donca. Mbeki yo ora urus kok. Wong jamu pisan kok godhonge teng kruwil kok ngono ora. Wah. Wah, wah. Mangkel ati anak-anake anggere do geguyut. Ora lho. Ayo. Wis Semar ndene. Nesu. Meneng wae. Ayo, iki Semar. Kok iki? Semar nesu ning nendang tandangen kareng ditempiling terus ditendang Petruk ya diantem terus ya didugang Semar jur tetenguk ndenden ndanden mogok-mogok kuwi tekane wong tuwa kok ngono kuwi bungae demeh gamli anake we sing dadi tukang nabuh ya. Ming Semare ditabuhi. Ayo seneng. Hei, duduk, duduk, duduk. Ning ning Semar nesu, ngareng mergane wani terus dikeplak. Njur didugang Petruk diantemi aku nei duit. Orang duwe den-den endan Semar melarat. Ora ana kok ana nyiwuke kok den-den endan Semar melarat. Wong ember ora urus. Kowe iki aja dememeng gong sing rusak aku ro Petruk. Kene dantemi kono mono ming nang ning nang ning nang. Engko yo jaluk. Laku dantemi wong tuwa ya ora nyebut ait nesu meneh ait terus terus ning ning tang tandang kangen tredeg tek ning kareng ya diantem njur didugang Petruk ya diantem Semar terus jengkelit ora umum gitu. Ora bapak nek kok dijengkelitke. Nek ora tak ngonoke ra lunga-lunga. Bareng glinding rak kae mungsir tekan kono. Bagong, Bagong nek kok ember ora. Petruk? Eh. Ndara Janaka lenggah tanpa kanca tanpa kanthi tinimbang kowe karo aku dadi pengarep-arep. Ayo padha disebo. Ayo tak derekke Kang Garing Semar mau wis disik. Wis lah kaya apa? Ngadep ndara. Yo, anggone sebo aja nganti padha nindakke geguyon sing ajek kaya adate ya. Oh.
pocapo kang kinarisina beting tarito katon duradeging wono dwoso iyo kang gumunung ing alas tibro soro ing awus kundang kaunang-unang wono iku gawat keliwat-liwat ingin tepati-pati bebasa satu war satu mati jalmo moro keplayu arang janmu kang wantun manjing ing wono kawit akeh kayu-kayu kang angker lemah kang aeng opo diri satu galak satu mandi prandini wentres tunggaling satrio kang genturakan teki wono madjaning wono dwoso uralio kejobong satrio madukoro Raden Janoko Raden Dono Wikoro ning-ning kadya jalati ning kadya arganeku marang keparing jawuto yen angupaya marang murtan lu pusaka jamus kalimasada ingkang keparing ngadhep wonten ing pasuwanan dumunung wonten ing glanggung prosekawanan Kyai Lurah Semar Sakatma Daniro ingin tansah nglipur marang penggalih ing bendoro kang julandang trenyuh Ewa semono mangertos marang swabawaning para abdi Raden Janoko datan mendo awet songko sanget pasung kawandha tapi tados marang para kadang kepareng atur panuwun Kyai Semar Badraya katon suruhan nangis matur ngatur sang bendoro
pepecuti ulon. Pangiriting keputung sapi kumarang bapa bendoro kula ingkang minulya panjenengan wiwit wau kula adep kok kendel mawon niku luput kula menapa. Nek pancen kula luput panjenengan paringi duka mboten ajeng kula selaki tetep badhe kula adepi. Ampun malih ming diparingi duka nek perlu panjenengan pidana kula nderek yen pancen luput kula niku ora kena diparingi pangapura. Aja kok ming dipidana lara mang pateni kula manut. Ajeng panjenengan kersa badhe nugel gulu. Ampun dadak ngenteni sesuk-sesuk sakniki kula sediyake mang tugel gulune garing. Yen pancen ndoro ajeng maringi pidana hukum gantung kali kula, ampun kesuwen mang gantung jiwa ragane Petruk. Yen kula ajeng mang blebeke teng sumur, kula sediyake Bagong mang blebeke. Yen penjalan badhe maringi yatra ampun nganti kesuwen mangke kula tampanane kabeh. Tampan ana ning dit biyen. Ayo ra payu. Dit biyen kok kon nampani tak pikir-pikir Semar ki mah memolo kok le anak-anak ki munggah sedian ngono kuwi ya. Nek ana apa-apa ki sing disugokke anake, tugeleng gulune garing. Gantungeng Petruk blebekno Bagong ijabno Semar ning ruban dosa. Bagong nek karo bapak panjen suyawiya. Mula-mula anakku sing wandane kaya perkul. Kowe gojek karo adimu ra leren-leren. Wah. Tangan kaya eblek eplak plek plak. Lah wong sing marahi gojeki Petruk kok aku anggar Petruk tempiling ya kapok. Iki sing mula-mula marake ubreket mau. Nah aku ki jane ora apa-apa. Gong, Ambek ligo kene, ambek wegah. Katok ngukae. Duh, ngene ta. Menapa entas? Nganggo lengo. Kancu mulane klinjit ora menawa garing ora bisa nglipur bener aja takon dosa. Wah Ndara Janaka kadhat sing wis kicok angel arepa dilipur kaya ngapa ya Ndara kula aturi ngendika Ndara yen pancen kula ing lepat kula aturi paringi bidana kalepatan kula menapa ning ampun ngantos namung kendel mawon Ndara. Ndara Janaka lolo garing kula Ndara aja susah kowe mergo aku meneng nanging senajan topan jenengan ingsun meneng iku mikiraki marang jeneng siro mengkono ponang lolo garing kanggo punang menggalaken dateng kula supados paringi pendamelan menapa Ndara nek nggugu karo aku kowe manuta karo aku dolana pomahamu mengko duwite nggunen seneng-seneng mengkono sang nola garing. Oh wedhus iki ember ember ora urus. Ana Janaka kok ngajani adol pomangi nek wong ora urus.
Yang kene ling apu sikit mau kono malah danggep temenanan. Mulane Ndara kanggo ponang percikaning tejo dengkulmu mlecet. Bagong iki cok ora genah omong-omongan cara piyayi ra iso ponang sang. Wong kang ngertine ming cok tengah-tengah ya ngono kuwi. Ora mateng ngono kae. Ora mateng ning malah gempi. Kaya bakaran telo. Ora mateng kok lemli gempi kae yo. Ning waton selaya to. Wah, aku anggere ngrasake Ndara Janaka kok sengitan. Gus. Ampun kok cah cilik ning kendel mawon ngendika? Niki badhe tindak pundi mangke lajeng dipun derekaken para abdi waton kula sak kanca niki pun ngerti sedyanipun Ndara Janaka. Nek meneng aturna lanjir angel angel tangguhe angel nggone cerateni. Ampun ming meneng mawon. Nek perlu malah ngendika sing terang nek luput diluputake dadi aja meneng mawon. Den. Jagat jagat. Lho panjenenganipun pangeran Janaka kok kendel mawon meneng pola lewat kula pangeran. Kang rai Sri Kandiso wan. Iki wong apa mon kok tari meneng bae iki. Wong kebangetan temen iki. Nyengetake lho, jiwe tenan lho, gregeten iki. Mangkelake iki wong kebangetan. Mangkelak jriut. Ya, waduh, waduh, waduh. Mati aku waduh. Duh, ah, mak semrepet memano ning sun. Lambe dulur. Ana ngrungu swara wedok kok ya lambene ngomple ora. Ngomple, ngomple. Saurunge kowe nyuwara wis ngomple. Wis jenenge lambe gandul ngono. Gandul dengkulmu ki kesehatan ki jenenge lambe rengen. Ana lambe kok olahraga kira gerek-gerekane Bagong. Sing gebangeten ki ya sing diloni kok. Kabeh-kabeh do dinengke, kabeh-kabeh do dinengke ngerti nek wong randhe mbako barang. Tanpa mikir kok aku. Hah? Waduh. Kaya karo apane? Ah. Nek pancen luput diluputake, sing luput niku apa? Kurang lenjrateni apa kepiye aja kok ming meneng wae. Wae jeleh po nyawang kula. Nek pancen wis jeleh nyawang kula, tak lunga aku ora kabutang. Men arep wis anak-anak. Nandi tasku mang. Lunga temenanan aku. Angger kok ngene iki rumangsa kuwirangang. Dinengake. Le mlaku kibit-kibit. Mulat marang Sang Arjuna wis munyuk kamanungsan. Luring sangiko kang dikamantya lonokong as Petro Petro weh wangune kok nimbali wonten paring dawuh Den. Aku tak takon Bagong mau arep nandi. Ajeng wangsul. Mbok yo aja le lunga-lunga wong aku ora apa-apa. Nggih. Golek ana kon mrene saiki tak dawane wong aku iki mau agi mikirake ana kewajibanku. Mangke kula padosane. Cepet Petro. Nggih. Engko nek ora ana Bagong katon sepi ponokawanku. Wong dhuwure elek ditresnani. Nanti mulai nesu mau. Bagong arep nesu angel digoleki. Nggak kuwi njentir. Kowe iki ngopo, Gong? Nginjen gangsir. Gangsir iki terangane nek ngentir mleding ya. Ono-ono bae. Njuk kowe iki nirokke gangsir ngono. Ditimbali Ndara Janaka. Nyu, temenan apa? Ndara Janaka nek ra ono kowe penggali sepi. Nek ngono aku disayangi.
omongno nek mriyang ngono terus. Engko main kirimi duit nggo suntik. Yo, kok tak nei selawe. Yo. Gus, opo Bagong pinanggih ning amargi saking dipun dukani Ndoro, larenipun sakit ragi benter. Sing panas nggih ngendi? Apa sih tak omong ki? Padarang. Saiki Bagong gindungen rene mengkularane tak tambanane. Waduh, makang ilang iki aku. Gong, ora kirimi duwit e. Malah nek kowe lara, kowe kon gendong aku. Dadi sing mriyang aku ki sing medingkring yo gendong kowe. Ora kirimi duit 50-50. Ora. Omongno nek wis mati ngono kan. Wong Kresna kok banget teng temen. Ming kondene kok angel. Gus, opo Bagong malah pejah. Wah, mati kepiye? Mati kok ya kowe iki. Eh, sing ngomong sapa? Ayo Bagong. Wong mati kok omong ora. Luweh dene luweh ora luweh. Wong mangkel iki kok jenenge Bagong. Perkara wonge gel mrene ya karepmu ora karepmu. Akae krusuk-krusuk. Wut-wut. Kowe nandi Bagong? Ajeng wangsul. Aja lunga-lunga kowe ana kene wae, mengko mundhak sepi pamikirku. Nggih. Gawake tas kireng. Kelakuane iki. Dembe ditresnani ro darane yo aku kon manggul tase. Isine apa kuwi? Batok ro kertas. Kowe aja lunga-lunga. Ning Ndara dukun apa mboten? Ora. Mulane iso malih niku rak ya kudune iki Rembugang ngono. Dadi ora marake mangkel. Iya. Tekodok meneng wae. Ora ngeluruwi. Tak tinggal nyetop bis. Aja lunga-lunga. Niki kula bali ning anake Keri. Nanti kaya bojone. Wondo ki nek ora kalap ora. Ning kok sok baline pancen kowe ki aja goblok kok. Wong semene ki nek ora ana aku ana sing nglipur bendara ngono apa? Kowe ki mung wong tuwa kok yang taun kok. Tuwa kok yang taun ki tegese ki tuwa sing tanpa pikiran. Petruk tuwa tuwas. Tuwa sing ora nganggo rasa gemathok ana ing pikiran iki saya iki tuwa tuwek kuwi tuwa-tuwa ming arep-arep metune cuwek kowe muni ngono celumak celumi ngrasani aku ya kowe tendang sisan kowe wah waduh waduh tuh sing dimanja suwi-suwi karo kancane plak-plek wah Lha ngantem ngono aku kira mangkel to. Lha menteleng kuwi. Kemoto semono kok ngumenteleng. Wong anger muni menteleng saya melar. Aku ya dikirke Bagong ki wedi yo. Aja meneh kowe wong aku sing wong kendel wedi yo. Kok kowe meneh wong aku sing bapakne wedi kok. Aja meneh kowe aku sing ndek moto nek ngilu wedi e. Malah moto dobak-obak. Jajah mongi pancen ora. Tunggal dene yo ora iso ngandani panakawan. Nganti Ndara lunga. Semar. Wondo ki nek ora kalap. Wong nesu kok serone kaya gelap kaya ngono. Saking kemropok kok dombeling-beling kok panakawane. Wah. Anggepe dheke ki apane. Ngabani awake dhewe kok pono kawan iki dheweke iki apa? Adine. Mangke to Ndara,
ampun menggalih anak kulo. Niki anak kulo niki telu wujute. Iya. Nanging buat nonton sing kaya niko.